Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin Salatullahi ala khutamin nabiyyin Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabih ajmain La haula wa la quwata illa billahi al-ali al-azim Amba'du dumateng sedaya ingkang rawuh ingkang kita mulyakaken para hadirin hadirat engkang dipun mulyaaken dening Gusti Allah. Alhamdulillah. Muji syukur datang Gusti Allah. Tasik saged dalu niki nerusno ngaji. Nggih Angsal ditulungi Gusti Allah. Muga-muga dalu niki kula lan panjenengan ditambahi ilmu yang kan manfaat. Amin, Allahumma. Amin. Katek kelarasan dalu niki malam. Napa nggih? Nisfu Saban. Muga-muga ya barokah Gusti Allah berkaitan kalian melok ngerjakno malam niswu saben Muga-muga niki mangken diparingi lancar lancar sing aji nggih lancar sedayane termasuk lancar niki son sisteme niki nggih Muga-muga penak enteng mergo niki mbayaine suarane ngeten iki mergo kering alias lorokatisen. katisen iki kokone gak didukung son sistem sing penak tenanan SBR iki kok gak penak tenanan ngesakno no ndak berak berok suara ninte niki alhamdulillah tunggak nomu gumko SBR diparingi lan lancar SBR niki melok ngaji tengriki niki sampai tutup niki alhamdulillah orang bayar niki gratis paling paling yo nyumbang solare niki kumawan bayarin eleng kada pramila ngono kuwi ya ayo padha direwangi ayang-ayang eh nek menawa duwe gawe nyonatno utawa mantu oleh pakne surahu ya <laughs> wes saja ngundang son sistem ado-ado ngemek weke koncone dhewe kang Mino yaiku SB SBR yo siji gawe loro gawe ambek niat mergo hasile kayane iki ora digawe kebutuhane Kang Mina dhewe tapi nggih ngoten termasuk setiap enten kebutuhan ngaji teng pondok dadi yo mbek niat siji gawe loro gawe yo ngamal yo ta'awanu alal birri wat takwa kate yo penak tenan no, saiki malihan <laughs> ngene iki aku ya karepku dhewe ngene ketemu dibayari Kang Mino. Lah dapurane Minoe kok bayari aku. <laughs> Tapi nek guyu aja banter-banter. Masa duwe wis dikeki air minum. Daris eng guyune kok mundak banter. <laughs> kangene olan sakban niku enten peristiwa penting jenengan catat nomor siji niku mung ngamal setahun. ngamale penjengenangan mulai gek ndak ene nisa sakban ngarep setaun nggin dalu niki diunggahno disetorno iki nek halaman rapat sing ngguri dhewe wapi, digawe ngaji Insyaallah nilainya sahih. Allahumma amin. Kala gusti Allah. Yoko wis disetel. Wayai munggahi buku amal. Catetan amal. Yoko kat geingi rong bino wis diloloni. Diparingi kesempatan. saged ngaji. Mugo-mugo iki tanda. Nek rapat kulon jenengan tahun. Neki nilainya sahih. Allahumma amin. Wonten kejadian malih nggone niswusaban. Niswusaban niku kejadian peralihan kiblat. Ke Dadi nalika Kanjeng Nabi teng Madinah biyen, niku nek salat madhepe teng Masjidil Aqsa ngriku, tengene Baitul Mukaddas. Akhirnya terus diwadani kalih tiang-tiang. Lah ya jere agama Islam iki agama sempurna Agama Islam ki agama sip, tapi kiblat wae kok nunut wong Yahudi. Kanjeng Nabi susah so ngoten niku. Angger dalu ngaten iki medal teng latar ini terus ndangak masil langit. Angger medal teng latar masih langit. Maksude Kanjeng Nabi arep arep mbok yo muga-muga Gusti Allah nang paring dawuh kiblate dileh ben gak diwadani wong Alhamdulillah. pas ulane sakban genis saban sakban ngeteniki akhirnya oleh Dawuh tenan sokogusti gusti Allah fawali, wajaka syatrol masjidil haram lah sejak itulah berubah kanjeng nabi nek sholat madep tenggene kak kak bah niku diperingati penginiki juga peringatan kip kiblat tongke madep e arahe wong salat pun enten pristiwa malih sing ketiga bengi niki wis usak ban ngeten iki malam penentuan Jadi mulai mungkin bengi niki sampe sesuk pendak-ndak ene wayahane usak ban iki kira-kira sing mati wong pira wong wara wong janar pira Wong kawung pira, wong sak kira kira sing mati pira? Setahun benjing ngarep mulai sakniki sampe pendak niki susah ban. Sing matine suhul khatimah pira? Sing matine husnul khatimah pira? Niki mungkin sedange ya nggo bengi, keputusane nggih nggo bengi. Mulane bengi niki ngaji khusuk, zikir, tawadhu, madhep dhateng Gusti Allah. bok menawa catatane utawa sedange matine kok taun ben niki muga-muga disedang diputusno matine niki husnul khotimah amin Allahumma tapi ya muga-muga aja -muga disedang kokobeng ya kanca-kanca ngene iki eh ya 50 50 taun kasto 100 100 taun kas, kas ngoten ngenteni pengin roh ku wedene tenanan darul is Istiqamah mergo isarah kula niku mun sering kula kabarno insyaallah Darul istiqomah. menjadi pusat utawa tempat belajar agama terbesar di Indonesia bagian barat. Allahumma lha nggih kula ya jane ya muga-muga aja disidhing no, kebengi. Eh ben-ben se si, pengen roh. isarane niku kok terbesar seluruh Indonesia bagian barat terbesar Insya Allah pu yakin Hakul yakin 100% pramila ya muga muga nek diparingi gede tenan kulonnjenengan ya tetap melok oleh saham oleh bagian senajan wis isi katimbalan denneng gustik mesti peristiwani tasik kaah sing terkait karo nesu saban tapi mumpun kula pek telu muga-muga kula jenengan oleh fadilae malam nisfu saban sakniki monggo langsung diterusno ngajine gek iki njung di gek iki kae ngajine ngajine <tuh> diterangno apa gek iki kaya tingkatane tauhid, Tidak ada pa. apa-apa. Maka ini saya kasih alon, alon mawon megonan ini suaranya Jalur alon iki Dia tidak ada apa malah. Pegel nangis sampai suaranya Koyong ini. Tidak ada apa-apa ini. Ini tauhid, Tidak pinten Bu apa kok. tingkatane tauhid ana papat sing nomor 1 kuwi tauhidul munafikin tauhide wong munafik iku syukur lambene ngucap la ilaha illallah ora tembus njok atine niku jenenge tauhid sing kelas siji, ngono kuwi kadang-kadang lambene ngucap la ilaha illallah atine gething kalih is lam diarani jenenge tauhidul mona fikin to <tuh>. wis ngapunten nggih sing nomor 2 genging ana sing diarani tauhidul awam tauhidte masyarakat aw yaiku lisané ngucap la ilaha illallah atine ngestokno lan nekatno artine la ilaha illallah niku wae tapi durung bisa mbuktekno nok ngene tingkah perbuatane niku termasuk tingkatane tauhid sing nomor 2 yaiku taukhite wong Awam iku ya ijik bahaya Tauhid ngunukui Ijik sering Keserang Sirik Nah utubillah nomor Senamertelu dek ngionten Tauhidul mukar robin Tauhidul mukar robin Yaiku Lesane Ngucaplah ilaha illallah Atini yakin iktik kuat banjur dibuktekno kelawan tingkah laku, perbuatan lan sikap. Ngoten sing darani, tauhidul muqor robin. Lah niku bukti buktine dingi diterangno mata boleh memandang apa saja tapi hati nuraninya hanya melihat pada satu yaitu zat yang maha kuasa. Niku ber tauhid sing nomor 3 dan Niki tujuane ngaak no salha 2017 Niki ikhtiar berusaha muga-mga kulon jenengan sing tauhiti lagi kelas loro diunggah no Allah jadi Tauhidul muqa Robin tauhid sing kelas nomor nomorti Allahumma Amin. Sing nomor sekawan wonten tauhid sing disebut Tauhidus Siddiqin. Tauhite wong sing sedih. Nek jenenge ngarani. Tauhidit para waline Gusti Allah. Tauhidus Siddiqin niku tingkatane tauhid sing nomor 4. Yaiku nalika wong mau wis bisa hanyut marang tauhid hanyut namung nyuwiji ake dateng gusti Allah wis ora bisa nyawang apa opo, -opo monggo diangen-angen kula tak wacane wis ora bisa nyawang sapa sopo, -sopo kejaba namung nyawang marang Gusti Allah tok ngoteniku diarani jenenge tauhidus sidikin. sampai ningali awake dhewe mawon boten saged Enggak awake dhewe wae ora bisa katon. Sing katon nang makrifate iku murni namung Gusti Allah tok. Ngono iku tauhid sing kelas papat, ya iku tauhid wong siddiqin. Dadi mripate niki wis kanggo wong niku nek wis tauhide siddiqin. Sing kanggo niku mata hati, sing kanggo niku makri makrifatut tauhid. Jadi meripat mata kepala niki wis gak kanggu. Niku lah, kula jenengan dereng ngoten niku insyaallah. Motone sing kanggu mendina ya mata kepala kepala. Lah berarti urung jok tauhid sing nomor sekah sekawan. Contone piye? Enten dawuh ngeten. Mergo tauhid sing nomor papat ki termasuk sesuatu sing dirahasiakno Gusti Allah. Lah wong mbukak rahasiane Gusti Allah niku dosa gedhe. Pramila ya wedi kiai sapa wae apen rangno tingkatan tauhid sing nomor 4 mesti wedi. Mergo eneng dawuh mbukak rahasiane Allah kuwi dosa gedhe. Jadi mungkin nggih mboten kala buka. Nggih, mak dibolongi tok cilik terus sampe ninceng. supaya semer semerap dan contoh ini ngetan misalnya enten wong sidik bon monggo dipahami dipirengakan ke ono wong sidik wali pokoknya iman nih, sing teng dodon ini ku iman sing wis kelas pinter kelas sekawan tiang ini ku nggarap sawah ngerumati tanduran banjur ana wong liwat niku takon takon tiang niku a sing teng sawah ngrummati tanduran iku ditakoni kalih tiang Ditakoni. takoni ngetan Mbah. iki sawa sapa Jawabe tiang sing sidik niku sawahi gusti Allah ditangkleti male Mbah Lah, kok ening tandurane niki, tandurane sapa Mbah iki Mbah? Jawabe tiang sidik niku aku. Um. Ya tandurane Allah. Mbah, lah sing nandur sopo Mbah? Jawabe sing nandur ya Allah. Lah sing ngrumati, sing openi saben sopo sapa Mbah? Jawabe sing openi sing ngrumati sak bendina ya Allah. Lah saiki sing nang kono dudu sampeyan, Mbah. Dudu la sinten ya Gusti Allah. Dadi kiyambake sampe lali awa dhewe, lali apa-apa, lali sapa-sapa, Ilingi namung Gusti Allah tok. Lah nek enten wong ngoten niku mesti wong sing takon niku nganggepe ngene, paling ki wong gendeng iki. Paling iki wong ngedan. Mesti sing takone gak paham ngoten. Bahkan kadang-kadang sing takon niku nganggep iki wong murtad iki wong kafir. Soale ditakoki sawahe sapa? sawahi Gusti Allah. Sing nanduri sapa? Gusti Allah. Padahal to nek mek tandur wong kawara sing Ditakoki sing ngrumati sapa? Gusti Allah. Sing ngopeni sapa? Gusti Allah. Dié ketok begungguk neng kono ditakoki, lha saniki sing begungguk riku sing ngopeni sing ngurusi niku jenengan, boten lha sinten? Gusti Allah. Lho, sekilas dipaham, paham. kaya ngaku nek dheweke niku Gusti, mestiki sing gak paham. sing taukhite ora padha-padha kelas papate mesti ngelokno ki wong edan iki iki wong murtad ngaku Gusti Allah iki gorok kono nggih napa nggih nah, lha niku contone wong sing wis tingkat taukhite niku kelas sekawan dadi dhewe -e wis matane mata kepala iki ra kanggo belas sing kanggo 100% digunakno niku mata, hati, makrifate niki sing digunakno. Singgo nggih kathah wong sing gak paham. Niku contoh, dibuka cilik mawon, jandane wong sing wis nggunakno tauhid nomor sekawan yaiku tauhidus siddi siddikin. Sebabnya apa kok ngono kuwi? Antarane sing takon karo sing ditakoni kok ora pas ora cocok. Teng riki dijawab teng kitape. Sebab ngalami wong sing takon ora padha karo alami wong sing ditakoni. Wong sing ditakoni gunakno wong sing takon nggih. sing takon gunakno alam zahir. Gunakno mata, kepala padha mene. Lah wong sing ditakoni wis orang gawe mata kepala blas nanging dheweke nggunakno mata hati utawa ainul ma'rifat. Dadi ra cocok, ra gado. gathok. Nah niki, niku contone wong sing wis nggunakno tauhid tingkatan nomor seka, sing takon gawe ma'rifatul ain. tapi sing ditakoni guna no ainul makrifat paham gak? Yang ono kui contone wong sewis guna no tauhid kelas sekawan tauhidus sidi sidikin sering dianggap aneh malah sering diarani kufur utawa mur Tak, ramilah ngaji kudu terus. Angger ening saluhang nggih nderek nggih kanggo pencerahan. Lha no wali kok malah dianggep gendeng. Ayo ku alat to nggih Wong sing taukhite wis tingkat sekawan jenenge siddiq. Wong Jawa ngarani wong sedhik. Niku wali monan. Tapi mergo ora karo kulon jenengan <kuh> ing dalem pandangane merga kula jenengan nggunakno pandangan mata kepala sedangkan beliau beliau nggunakno mata ha rifat sehingga gap terus lah aja sampe kula jenengan melok-melok madani wali ngono kuwi apa meneh melok-melok ngufurna wali ngono kuwi bahaya niku carane nggih ada pencerahan tauhid ngeten niki kudu gelem melok nga. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, nah, kula tresna. No. Mulane terkadang ya ana wali nyembelih wali. Aneh to niki nggih. Wali tapi kok nyembelih wal wali. Nah niki. Sing disembelih lha nah niki sing disembelih niki termasuk mati sahid sing beleh termasuk mujahid subhanallah ono wali nyembelah wali wali sing nyembelah iki kelebu mujahid wali sing dibeleh niki kelebu mati sah sahid lu nek gak eneng pencerahan tauhid nek gak eneng kira-kira pengukuhan tauhid terus piye iki nek nampa carane ono wali mateni wali neng kok podo wali ne kok podo benere sing mateni malah dicatat sebagai mujahid sing dipateni mati ne dicatat mati Syahid. Ngekrono krono niki wau wow. niat dan tujuan yang sama tetapi pandangan yang berbeda berbeda nah, niat tujuannya golek apik kabeh golek ridhane Gusti tapi karena pandangan yang berbeda sing wali mateni gek mengkae ya duwe niat apik aku kuatir iki nek wong ning nok sawah ditakoni sawai sopo sawai Gusti Allah sing nandur sopo Gusti Allah sing rumati sopo Gusti Allah sing jegungguk ta kono kuwi nunggoni kuwi sampeyan dudu lha sapa ya Gusti Allah padha ae lho iki nek wong awam sing memahami engko ditiru wong akeh bahaya kapungrung krungu wong akeh tak goroke ngurbakno wong sicok gak apa-apa wis kawuran wong apik diridhani Gusti Allah tak gawe tumbal tapi untuk menyelamatkan untuk keselamatan orang banyak. Niki wau sing mateni ya termasuk ji, jihad. Lah sing dipateni ya mapan. Lah ya wis gos nek kowe pe mateni aku Alasan mergo ndak nggarai wong-wong do kesasar perkara aku, ya wis aku ya ridho. berarti takdirku mbiyen matiku ya mbok gorok terus mapan ki Ambak. Matine mati, nih, mati subhanallah. itulah tauhid. Gila, niku tauhid. Pramilo, niki pendalaman dan pengukuhan tau. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun paham dong, ke? Walhasil tauhid iku berlapis-lapis. Berlapis. Kau apa gambari tauhid niku? Tauhid niku seperti buah kelapa. Dengeri ki ngoten teng kitabe sing kula tulis niki. Ana patang lapisan. Lapisan pertama jenengin apa? Sepet. Lapisan kedua jenenge apa? Batok. Lho aku kok suwen nang kok cerwet dase ngene malahan Layak. Sesok yang sing suka-suka dua ini, sesok nang borong kai, i nyata tenang ini cerdas-cerdas semalian. Target mi ono patang lah, Kaya dini buah kelah kelapa, lapisan pertama jenenge sepet, lapisan kedua jenenge batok, lapisan ketiga jenenge cikalan loh tenang nyata tenan kasih hati dari si ya lele lapisan keempat nopo santan san tau ket gue persis kados niku ono lapisan pertama jenenge kui tau hidul muna fikin ono lapisan kedua jenenge tau awam Onok lapisan ketiga jenenge tauhidul robin. Onok lapisan sing keempat jenenge tauhidus siddiqin persis padha karo buah kela Allahumma sholli ala Muhammad Nah tak terus nih, ini ngaji nih gak ada yang sesuai ya Orangnya kudu watuk ya, bujuku ketap ketip kayak diterusna nggih. Wala wacane sampean mirengaken. Mulane wong sing tauhite kelas pertama nasipe ya kaya yo sepet. Jadi wong niku nek lagi nggunakno tauhid sing kelas siji. iku nasipe kados napa? Sepet, ora ana no manfaate, ora ana no paedhahe, dipangan rasane. Yo sepet ya pahit, Diuntal. Seretan. Lho ceret dah, serdas e. Rampakat to. Tenan sih. wong sing nggunakno tauhid kelas 1. Si, si, Nasibe kaya sepet, ora ana no manfaate, ora ana no paedah eh. e. Dipangan pahit, diuntal nyeret. nyereti nek diobong mulek tok beluke kenek meripat sepet preh nggih napa nggih niku sepet lah nek dikom ora ngarah dikom terus iso beluduk ngono lah pirang-pirang ulan ya pancet ae iku nasipe wong sing ngguna nggunakno tauhid kelas si paham to nggih dadi menter, dikom yo menter, dinapak-napakno menter. Mergo tauhid sing nok dadane iku lagi tauhid kelas siji. Lah kene iki digawe apa Sepet kuwi. Kene namung digawe sapu. Manggone nang dhuwur ta nang ngisor? Nang ngisor, biasane ya ening nang ndhuwur arang-arang nek nyapone isor sing mesti manggone teng ngisor campur telek campur tletong kok nek wis amoh amoe dibuak nang ploro nah kuwi nasi sepet le menungsa so, sing ligek nggunakno taqit kelas siji, nasi ya wis radoh ya kaya nasibe sep ngono kuwi sebabe apa sebabe dheweke kono eku namengkai yoli ge'nggunakno. Tauhid sing nomor siji. Ya eku sebatas nuklisanetok. La ilaha il. Lalloh. Diharani tauhid nopo nikwa'u. Tauhidul. Na'udhu min. Mindalik. Bun. sing nomor 2 tauhid sing kelas 2 nggih niku berarti nasibe kaya apa jajal lho cerdas ngaji ning ngene iki mari ngombe apa mengke <gumsi> mbek Gusti Allah darise si didadekno sebab jenengan cer ya enak ngene iki enak Dadi wong sing nggunakno tauhid kelas loro, iki berarti nasi pe ya rada ya kaya nasibe ba watos. Nggih ta? Nyane jek enom ya Tapi nek wis kadung tuwek kok tauhid tauhid kelas 2 ae bok, angel totok-totokane kuwi. atos bak bathok glundang ya ngono nasipe wong sing tau kitel agek kelas kal di ya ora kenek bathok kaajinge sampean niku lo ora mempan ora mem dikasar ya sida mbojatno tangan nggih ajinge karat ngoten Niku nasibe nasi nasibe wong sing imane lagi kelas loro nggih niku kaku wangel, kolot, dilus yoraken nek dikasar yo mbojatno tangan mongkong alias ndableg. Kaya bak tok. Iki ya jogi madani aku sesuk nek aku nang bolono, tok bathok nang ngono. Boten oleh nggih. Iki kanggo ndelok awake dhewe-dhewe. nek gemadani ya madani awake dhewe dhewe rungokno nduk bojoku seso nang aku seso bolono thok bathok nang ngono tapi terkadang bathok niku nggih tasih ana manfaat e contone bathok keneh digawe siwur Lah, sampean roh siwur tembotan. Keneh genyi dhuwi, jang. Jangan. Bathok ya keneh digawe jebor. Semerap jebor. Sing sepo-sepo padhembe aku kuwi semerap sing cah nom-nom kuwi jebor paling. Keneh gawe nyiduki ba banyu. Iku artine apa? Artine wong sing ligek nduweni tauhid kelas loro iku nasippe ya kaya yok batok kalau-kala ya iso dadi siwur kalau-kala ya iso dadi jebor Iso. gingok ngesok andum banyu Banyu kuil dadi kalau-kala ya iso dadi pengurus pengajian wong sing imane lagi kelas Lor kalau-kala ya iso dadi ostat Kala kala yo iso dadi mubaleg, bahkan kadang-kadang yo iso dadi kiai. Wong sing taukhite lagek kelas lur, mergo bathok kuwi kadang-kadang yo kenek digawe andum, bath andum banyu kuwi tugase kiai, andum ilmu. Niki paham tongge? nggih? Dadi aja kok terus pe kiai pe mubaleg, ngono terus sampean, oh iya kiwis. berarti wis tau kite kelas telu, kelas 4 nggih dereng mesti masih tau kira kelas 2 ya iso dadi macak kiai ya iso dadi mubal mubaleg dadi kiai mubaleg niku nggih enten sing ora salat tapi rapathe ya penak kadang-kadang suka ya ora gelem zakat tapi nek pidato ya mantap. Niki kula jujur. Paham to jenengan nggih? Malah kadang-kadang ya kiai sorbane ya landung, katune ya lincip, kadang-kadang ya gelem nipu. Onten to mboten? Anten wa merga ya kenek digawe jebor, kenek digawe ir. Bahkan kadang-kadang ya ana no kiai ustaz sing gelem merkosa. sa. Enten Ya aja kaget, merga bathok ya iso dadi siwur, ya iso dadi jek. sebor Allahumma sholli ala Muhammad nah, Jadi dadi niku bathok wong sing imane lagek iman sing kelas loro tapi masih dadi apa wae nek jenenge bathok nggih ta iya tetep mangken akhir entek-entekane nek wis ra kanggo nek wis amoh wong bathok Tetap tetep diobong dilebono pawon digawe kas geni Masih wong sing imane lagi kelas loro iki dadi ustad dadi pengurus pengajian dadi kiai dadi apa iso wong barang bathok entek-entek aneh benjang teng akhirat ya tetap digawe kas geni karo malaikat zabaniyah teka ngurup non neraka jahat naudzubillah min zalik mulane sing atos atos aja sampe kleru ba terus aku dongakno muga-muga aja kiai bathok muni amin to kondongane no kok aku dongakno muga-muga aja kiai ba bathok Allahumma mantep aku mergo iki dongane wong sakmene katik nisfu saban mergo rugi kok rarung ben yo diobong karo malaikat jaba nia Ya mugom kok kiai cikalan to ele ele ane Allahumma amin to asal ah, Allah ngono ekon jaluk anda nih yo mugom kok rarane pak ane surauki dati kiai cikalan amin dong ngono ah, masa urun amin to wis tekae Daris Allahumma sholli ala Muhammad diterusna diwato nggih bukune nge. kecuali nek batok mau gelem digawe benik nah, saniki kula nek ndelok nggih bathok niku digi kerajinan digi benik klambine cewek-cewek niku wis tekae benik bathok gedi-gedi api-api puter-puter di chat abang di ireng di kuning. Lah nek bathok iki gelem diatur, terus gelem didadekno benik, terus dike kantil nggone blangkone Mbah Wali. Ana benike gede to? Gelem diatur bathoke dadi benik, terus kantil nok nggone kelambine Mbah Yai. Tanda kutip wong sing soleh maknane Mbah Yai kuwi. Nggih to? mergo kiai sing bathok ngenten nggih ta insyaallah nasibe bathok ya ketut nang no suwarga katut mbah wal wali cukup atir bathok-bathok ya wis sing penting bathoke gelem dadi benine mbah ya artine apa senajan menungso kuwi kawit-kawitan iman sing digunakno utawa tauhid sing digunakno kuwi lagek kelas loro tapi nek gelem nempel wae mituhu miturut karo para wali, para ulama, para wong saleh, tetep insyaallah benjing nggih bareng teng Allahumma Ayo selawatan sik ala yasin aatil amin sallallahu Yasin Ahmad al Hadil Amin wa Alihil Mukarrabin wa Sahbihi wa Tabiin wa Alihil Mukarrabin wa -sohbihi. Nah pun paham geng, kata ni kau nasipe, uang sing tauhite kelas loro nasipe mesti ya kaya bak baddo saiki candhake uang sing tauhite kelas telu kira-kira nasipe kaya napo cikalan dapo enak ngaji kadek murite cerdas we pol penae Tapi pena oh, aku ya tak ngombe iki kok gak daris ngene iki elekan ngene iki iki panitiane iki rapat cerdas eh, belas. Ay salah sithik tak ombe. Eh salah yo tak ombe tenan. Mah aku lu ngeskaruan daris kok iso. <tih> eh pena daris kok no aku nek ngelak ombe. <laughs> ya yo no yane didadekno kok urung cerdas cerdas kok cerdas murite tambahan. Ndak tak ambene bismillahirrahmanirrahim. Saman nggih keduman menutan. Alhamdulillah. Dit terusno nggih ngajine. Saiki ndelok nasipe Wong sing taukhite kelas telu. Iki koko mesti nasipe ya kaya yo nasipe Cikal. Cikalan niku i manfaatate akeh. Ndawacone bukune niki. <coughs> niki nyelakno kula ngarangi kitab niki nyelakno. Di sela-sela kula niki sibuk garap kula kadung nyagoi ponsata nggih. Ponsata taun niki kula kei hadiah kulo karangno buku mentek kalian balaga Jadi di sela-sela itu kula nyelakno ngarang niki dadi nggih nggih mpun iki acak-acakan ngeten iki sing penting muga-muga paham Allahumma amin nasipe <tuk> kaya cikalan cikalan kuwi manfaatiake rasane ya ku Gu, digawe maruti ketan goreh Masak jleb ngono ae kok digawe maruti ketan digawe serondeng digawe campuran goreng kopi ya goreng apa meneh nek wis dadi kriwilan Allah wong guyang-guyang ngono perkara kaken kriwil lho bener to ra iki mbae ki ben dalile gak ngono bocah kok guyang-guyuh kaya wong kaken kriwilan nggih napa iku nek cara ilmu balaghah dawuhe wong tuwan iku mboten kok ngawur iku jenenge kalam kinayah wong kuwi nek guyang-guyuh ki mergo kaken kriwil Lah kriwilan iku ngono wong siddiqin yaiku wong sing wis guna no tauhid nomor kelas nomor sekak sekawan Lane wong wongki kaken cikalan berarti kaken gembul karo wongsyid dikin jadinya yang guya guyu penyabar pemaaf ajar sumeh sabar guyang guyu ora pecuca pecuca mergo merga kaken kriwilan artine gelek kumpul karo wong kin Paham dong nggih? Ana kok woi tenanan woi wong biyen nek muni ngono kui. Dadi kaken kriwilan goyang-goyang kabeh iki. Alhamdulillah. Oh. Wis rekathik pecucu, pecucu, pecical, pecicil. mergonen hatinya ini sudah ada tawakal. Apapun yang terjadi kita harus ridho. Semua itu terjadi atas kodrot dan irodatnya Gusti. Atas kodok dan kodarnya Gusti. Harus kita terima dengan sabar. Dengan tertawa, dengan bahagia. Iku ati wong sidi. Iku ati wong sing kaken kriwil. Allahumma salli ala Muhammad. tak teruse si. niku nasibe wong sing taukhite kelas 3 mesti kaya nasibe cikal cikalan guyang-guyu <coughs> mangga kula tresno malih la taukhit sing bisa dadi bibite tawakal ngapunten Nggih ngi diterangno bibite tawakal niku napa? Tau tauhid. Tau khid. Tau khid enten pinten niku wae? Seka. Tau khid sing saged dadi bibite tawakal niku ha, hanya tau khid sing nomor 3. Nggih napa nggih? Tau nomor pira sing iso dadi bibite tawakal? Tauhid sing iso nyukulno tawakal kita uket kelas pintan kelas 3 Soali apa Tauhid sing kelas 1 sepet tau so, tumun sampean sepet iso cukul. isa cukul Mboten isa ta Tauhid sing nomor loro bathok ening bathok isa cukul He Tauhid sing nomor 3 cikan Lha cikalan iki kok kok nek wis kerja gembul karo Banyu jenenge Dudoh Klopo suwe-suwe cikalane berubah dadi master gendos. <laughs> <laughs> Loh, roh gendos ta? Semerat ta? Gendos e sapa? Gendos kelapahe cerdas tenan aku sawenengo nek ning murid cerdas-cerdas ngene cerdas iki dadi sing isa cukul kuwi dudu wong sing duwe tauhid pertama ya ora tauhid kelas 2 tapi sing iso cukul dadi akhlakul karimah Iso cukul dadi sifat lan perbuatan tawakal Ya iku tauhid sing kelas telu. 3 yaiku cikalan tapi syaraté dhé'i kerja karo air duduh klopo Akhirnya berubah dadi gendhos nek wis gendhos terus mecungul kae dadi wit klopo njenengan nggih ngoten mulai dari tauhkid kelas 1 dirumati ningkat dadi tauhkid sing kelas 2 nek wis kelas 2 disirami terus muga-muga iso dadi tauhid sing kelas 3 disirami nganggo apa daris ngono aja daris ae ya disirami nganggo nga, ngaji kuwi il ilmu kuwi padha karo banyu dadi aja kuwatir senajan tauhid tenjenengan ki awit-awitan lagek tauhid kelas 1 Munggah kelas loro. nek saman telaten disirami terus karo ilmu digawe ngaji melok saluha insyaallah iso dadi tauhid kelas telu. iso dadi cikalan insyaallah iso berubah dadi gendhos iso cukul dadi wite klopo Allahumma sholawatan si. sallallahu ala ahmad dal dal amin wa aliil mukorrobin wasohbi wa tabiil wa aliil mukorrobin wasohbi wa tabiil eh niku aduh kipunti tauhid sing nomor 3 Iku padha karoci kalan sing iso dukul dadi perbuatan apik alakul Karimah iso thukul dadi tawakal ya iku tauhid sing kelas nomor telu Koko iso dukul dadi gendos isa cukul dadi wite kelapa saiki aku tak takok wisis baru ngombe dari sweater tak takok iso jawab tora Wit sak ku niku macem maceme ana wit sawo, ana wit pring, ana wit slobi wis kathah ra iso ngitungi. Nggih ta? Ana wit cilek, ana wit sedengan, ana wit jenggowati. Kathah to nggih? Aku sak iki tak kok anggere njawab sitok iki pokoke ya jan pokoke ya santi cerdas. Lewit sak donya iki, wit sing pualing tawakal kuwi wit apa jajal? Alhamdulillah lo, nyata tenan to. Wit sak donya iki wit sing paling tawakal kuwi wit klapa. Merga wit klapa kuwi muncul e cikal Clan cikalan, cikalan kuwi lambang utawa simbole tauhid sing kelas nomor telu buktini apa nek wit sak donya sing paling tawakal ku wit kelapa ayo sama tak donna buktine wit kelapa melip sakana dhuwuri kae dhuwur sing wis kawak wit kelapa sak monten dhuhwure kae Sampeyan delok ora kathek ngandelno cabang, ora kathek ngandelno ranting. Ha ya tewehi cilik cili. tapi dhewe ora pernah wedi dirubuh katerak angin. Iki buktine nek wit kelapa kuwi wit sing paling tawakal dateng Gusti Allah. Ngene bang, nggeh. Ora semenodo wure ora nganggo cabang. Ora nganggo ranting, ha oh, yo tewahe trimo cilik-cilik. He, lha kok kendel. ora wedi diterak roh. ro? Boh krana dheweke saking tawakalhe dateng Gusti Allah. Kene apa nek wit slobin kae? Allah. Oh, Cabange pirang-pirang ramtinge sapirang-pirang ngono wae saking wadine rubuh hayate guwedhe sakmene-mene nggih napa nggih le tiba etawakal di wit slobin karo wit kelapa Lha sebab apa kuwi sebab wit kelapa kuwi mecungule teko ci cikalan iku tauhid sing kelas nomor masya menungsa ya ngono menungsa sing berkembang tumbuh dan muncul dari tauhid sing kelas nomor telu iki dadine yo wong sing tawa kali kukuh tawa kalhe Ba senajan oyote cilik oyot niku pengasilan Senajan oraana cabang senajan oraana rantinge. dia eta tepani berdiri tegak. Iki contohnya wong sing wis tauhid kelas nomor tiga. tidak mengandalkan akar yang besar besar, tidak mengandalkan pekerjaan yang mapan, tidak mengandalkan ranting dan cabang-cabang, tidak mengandalkan golongan tetek bengek, tapi siap menjulang tinggi untuk apa? Untuk membagikan buahnya. Paham ya? Ngono kuilo contone, wong sing tumbuh dan berkembang dari tauhid sing kelas nomor tiga. Allahumma sholli ala Muhammad, senajan penggawiannya terima penggawian cilik ngono ae. pabrik ya ora relasi kerja ya terbatas, langganane buyar kabeh, tapi dheweke tetap tawakal, ya wani bagi-bagi daris nanggone santri saluha. Nggih napa nggih? Iki nek ora mikir penggawean ku ngono ae oyotku cilik, kate ora ning cabange ra ning rantinge. lan nek aku kok sampai mbagi mbagi daris ngene iki bok ngeblak diterak angin aku koko ngenapa nggih dadi wong loman wong sadar kuwi ora perkara wis penggaweane mapan ora perkara berga dunyane wis akeh wong sabar wong syukur wong loman gelem guwak wektune ge ngaji kalam gua sebagian bandane digawe sedekah digawe infak iki ora perkara lancar mergaweni utawa sugih bandane tapi bukti nek nduk atine kuwi wis ana tauhid sing kelas nomor 1 mesia dheweke pegaweane iki loh es oleh cemit-cemit ya tetep ora duwe iman mergo duwe tawakal Sak gedhe-gedhene rezeki sing no tanganku ijek gedhe sing nduk no gone Gusti Allah. Akhire gak ndek iman mundung-mundung karek papat kae kok disikat pisan kae koko. Kapung rung tak disiki tak duwiiki kae koko. Lho, yeah. nggih ta? Dadi nene wong bolak-balik dipengajeni, dipidhatoni Liwat TV, liwat radio, liwat HP, liwat nopo mewon, loko pancet, imen e, wae, mergo apa mergo kurang tawak, kali mergo ijek gedenen kuwa. tire engko tak gawe sodakoh koko nek tak gawe zakat nang garai ra iso garap tigone iki koko watake tigone somben nang kaya ane udan terus koko ko wali ane tak zakati bongko sing tak badok opo. ijik ngenteni somben rendengan meneh le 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 le, le. ayo maca selawat ayo maca selawat Allahu ahmadal hatil amin sallallahu alayhi wasallam ahmadal hatil amin wa alihi al wa sahbihi wa tabi'in wa alihi al waso hapi wa tapi dadi bon. wit sing paling tawakal ya kok ternyata wit klopo mergo wit klopo kuwi sing lairé munculé tekok ci kalan cikalan iku tauhid sing kelas nomor 3 Allahumma Saliyane wit klopo ya wit sing dawur ayate cilik -cili. wit apa jajal? Wit pring. Yeah. tapi yo ejek kalah tawakalhe karo wit klopo. Soale dhek ejek masang petel gedhe-gedhe, ejek masang carang mangkrang-mangkrang. Perlu apa? Gawe gatholan kancane engko nek nang ngene iki Seneng di, dadi santri wit klopo apa santri barongan? Barongan ki kendele ne nek eneng kanca. Mulane masang pethel. muga moga, -moga diparingi tawakal kaya wit klopo, aja kaya tawakalé barong. Bareng dikacani dikutheki kabeh karecita. Si biyut meklenga <laughs> kelenga yo sida tenan katerang angin cilik wae mergo kendele gek enake ngendelno pethele kancan itulah tawakal Allahumma sholli ala Muhammad kula terusna kula waca dadi wong robin, Wong sing tahu hite wis kelas telunku kayo cikalan bisa nyukulno tawakal nek wis ngono banjur bisa nukul wit kelapa nah, sing dheweke penuh tawak orang mengandalkan cabang ora mengandalkan ranting ora mengandalkan hoyyo sing gede yo ora tapi dhewe wani muncul, muncul dhuwur menjulang tinggi sak perlu membagi-bagi buah sing buahé gedhe-gedhe. Padahal wit slobin, uite sakmono gedhene, pange sakmono akehe. Oh, ha iya te gedhene sak aku aku. Ha, wae gedhe ndi mbek wae klopo. Gedhe apa? Sebab apa? Sebab slobin orang mecungul orang lahir tekok ci kalan. Sing didum karo wit slobin yo mindik. gaya ta Lho kok gak isin wit slobin kowe? Hoyo tem sakmono gede ne, pange sakmono akeh, lako antumetri mandu mindik. lha kok anggak wet klo lho mun cetone pol iku ngono manfaate utawa fadilah tawak tawakal lahir dari tauhid sing kelas nomerti. 3 ha ditulis. The manner of string tening tauhid and interpreting of tawakal kuwi apa kuwi kuwi nek konira kati gawe judul ngono kuwi <laughs> <laughs> Lega leren sholat kacat. <laughs> Allahumma sholli ala Muhammad. di nong ge, ge karek saitik mawon ayo di nong. Ge mengke wes njok opo ge mengke, ge mengke wes njok sepat ya wes, cikalan ya wes. Eh batok ya bersepat ya, yow. batok ya wes cikalan jauh oh. wes sanda apa lagi sanda eh sa eh santene si, so, aku puwegel wes we, dongoi we, Bismillahirrahmanirrahim Rabbana atina fitnya hasanah wa fil akhirati hasanah ada benar Allahumma ilman nafi'ah wa amalan solihan mutakabbalah warizqon wasian halalan toyiba Allahumma ja'alna wa awladana wa banatina wa ahlana wa wa talamidana min ahli tuko wa ahli ilmi wa ahli khair wa lata ja'alna wa min ahli dulmi wa ahli dhuir Rabbana gfilana dhunubana wa anna sayyatina wa tawafana ma'al abror Allah mau filana wali wali daina wali asabil hukukil wajibati alaina wali jamiil muslimin wal muslimat wal mu'minin ya Allah wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin rabbana atina fid hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin benjing mukumku sakit saged menyang malih nggih kirang langkungi kula nyuwun pangapunten subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahumma salli ala Muhammad